Nuwun para pamirsa kakung swawana putri ingkang satuhu kula tresnani. Sugeng dalu. Sugeng pepanggihan kaliyan keluarga besar Ketoprak Sri Kartika Budaya. Ingkang mijil saking Dukuh Jatus Desa Sumber Kecamatan Kradinan Menden Kabupaten Blora Jawi Tengah. Ingkang dipun pangarsani dening Ki Edi Kartono alias Noglek. Para pamirsa budaya, mriki Ketoprak Sri Kartika Budaya sampun atur pisugatan tari gambyong ingkang dipun tindakaken dening seniwati-seniwati saking keluarga Ketoprak Sri Kartika Budaya. Tari Gambrong Parianom Gagrag Ayub Jakarta ingkang dipun tindakaken dening widodari-widodari. Tari Gambyong kairingan nguling gongso kladuk manis. Dening para pradonga ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Nyamin Hadi Prayitno. Ugi kabiyantu dening Bapak Rasmijan. Ugi kairingan swantenipun Waranggono Iis Setyawati kabiyantu dening adik Wiwi Dwi Prasasti. Para rawuh, para lenggah, mriki Ketoprak Sri Kartika Budaya badhe atur pisugatan lelampahan ingkang sampun dipun ripta dening Kidiwan Sutradara. Sutradara ingkang dipun tindakaken dening Kiroko Kasriyanto, seniman saking Kitha Pati. Pendapuk ingkang dipun tindakaken dening Ki Edi Kartono. Tata rias ingkang dipun tindakaken dening Niken Ayu Ulansari. Tata lampu ingkang dipun tindakaken dening Ki Bagus Yoyok Prastio. Tenis dekorasi Saparianto, pangeprak Giman. Para pamirsa budaya, lampane kan badhe dipun aturaken dumateng panjenengan jumbuh dhateng kawontenan Bapak ingkang Amengku Gadi. Temurunipun Wahyu Cempaka Mulya. Ulang balik manika badhe dipun aturaken dumateng temurunipun Wahyu Cempaka Mulya. Pengkhianatan Resi Wilumoyo. Para pamirsa minggah para pendapuk-pendapuk ingkang badhe ngayahi kewajiban dalu menika. Sepindah gambaraken wonten ing Kabupaten Salokantara.
Sang Prabu Birawaseta ingkang badhe pun tindakaken dening Bapak Bagong Sutyono. Birawaseta ingkang dipun tindakaken dening Ki Bagus Ngeyeranto. Dening para prajurit ingkang badhe pun tindakaken dening Si Gondrong saking keluarga Ketoprak Sri Kartika Budaya. Adeka salajengipun wonten ing pertapan Tirtayasa. Resi Wilumaya ingkang badhe dipun asta dening Ki Edi Kartono pangarsa Ketoprak Sri Kartika Budaya. Dening Pangeran Andaka Putra ingkang dipun tindakaken dening Agus Dwi Cahyono. Dening Panji Asmara Bangun ingkang badhe pun tindakaken dening Kiraka Kasriyanto seniman saking Kitha Pati. Adegan salajengipun wonten ing pertapan Gunung Wilis. Resi Curiganata ingkang badhe dipun tindakaken dening Ki Adiyatmo seniman saking Pati. Dening Panji Gunung Sari ingkang badhe pun tindakaken dening Dimas Karnadianto ugi seniman saking Rembang. Para pamirsa salajengipun adegan wonten ing Taman Tambak Boyo. Panjenengan sami badhe dipun libur dening widodari saking keluarga Ketoprak Sri Kartika Budaya. Dening Mbak Primadona Wulandari seniman saking Kitha Pati. Dipun bantu dening para putri-putri. Adegan salajengipun wonten ing Kraton Jenggala. Sang Prabu Lembu Amiluhur ingkang badhe dipun tindakaken dening Bapak Harjo Wingi. Dening Patih Kudanawarsa ingkang badhe dipun tindakaken dening Bapak Sumadiyanto seniman saking Kitha Purwodadi. Dene Dewi Sekartaji kang badhe pun tindakaken dening Patik Puji Lestari. Ragil Kuning ingkang badhe pun tindakaken dening Sumarsih. Adegan wonten ing Kepatihan Dewi Agraini ingkang badhe dipun tindakaken dening Negen Sawyati. Para pamirsa mekaten kala wau para pendapuk-pendapuk wonten ing saktengahipun latri panjenengan sami badhe dipun lipur pelawak-pelawak saking keluarga Ketoprak Sri Kartika Budaya. Cak Kuntet kabiyantu dening Cak Sentot. Dipun bantu dening Ban Ayu Wulandari.
Para pamirsa katen kala wau para pendhapuk-pendhapuk ing kabare kaya kewajiban dalu menika. Monggo Bapak saha Ibu. Para pamirsa kula atur lenggah ingkang kanthi sekeca. Ngiras pantes amirsani lelampahan ingkang badhe dipun aturaken dumateng panjenengan sami ngantos paripurnanipun lelampahan. Kanthi santi jaya-jaya wijayati lebur dening pangasuti. Sekali jaya tetap jaya, sekali merdeka merdeka. Ketoprak Sri Kartika Budo tetap jaya. Sekar Daci. Iya jenis Sekar Daci. Ono ing Kabupaten Salokantur. Yo koyo ngene iki wujude. Apa sliramu antep lahir dari batin? Duweni garwa kawan birosit. Antep lahir kados. Kinarmu kali tenan Kamar Sirawati. Yen to sliramu wis antep lahir tandese batin. Gentong sak lekere iki dadi darbekmu. Katresnanmu kang tumuju marang pun kakak. Apa Sirawati? Kepiye? Iki menapa panjenengan meniku kirang? Kula menika kula lahir kados jenengan kami. Ya kudude kaya ngono kok. Kamar. Ya jeneng Sekar Daci. Rumangsaku aku nyawang sapa wae sing tanpa ana kikise mergo saka ayune Jenengan kok punten sakalen kali kula Kamar. lha iki tenan piye ya jeneng Sekar Daci. Pancen Gusti wis nyebratake yen to sliramu tetep
lagi karwa. Mustikaning jagat marang atiku ya. Mengko yen ana wong lanang sing luwih dening ganteng ngungkuli aku gek sliramu kegiwang marang liyane. Tansah seming rembok kira-kira kowe iki kepengin dan duwe anak ngono apa piye? Apa jenengane Paman? Nek duwe anak mestine malah raket ngono ya. Rina Pantara Kabupaten Salokantoro ya. Kadya
Yajeng Sekar Taji. Nuwun sewu. Lajeng Sekar Taji mboten wonten sing wonten kula dalem. Kula dalem. Kowe Patih Salukantoro. Bupati Salukantoro Wirono Seto iki wis rumaket kalawan Sekar Taji. Wirak Sekar Taji. Kula kawula dalem. Sekar Taji mboten wonten sing wonten kawula dalem. Patih Salukantoro. Patih Salwani. Wong tak timbalan. Ini. Maju. Kowe maju. Kowe nyelit do marang atiku. Pirang tahun kowe dadi patih ana ing Kabupaten Salukantoro. Pirang tahun siapapun Pun sampun gangsal mas taun. nanging keneng opo kowe gawe bicungi Wirowo Seto Bupati Salukantoro. Nggih, kula sewu sadaya. Panjenengan lamun ing pendapat. Piye? Nuwun sewu. Panjenengan wau nyebut namanipun Sekar Taji. Nanging mboten wonten ing Pendhapi Agung menika sedaya para kawula dalem. Lho, yen ngono lak ngipi aku iki mau. Anu nggih. Patih Wirowo Sekti, Awak kula. aja dadak kesuwen ipengku iki ayo diserwidekno oleh Tirtoyo. Monggo Pandhapi. Ayo.
anak-anakku murid ana ing Paleban Tirtayasa wis padha sowan ana ing Paleban. Lakata. Sumangga kula aturi lenggah. Kon bapa bakal lungguh. Lha niki Mergo diadep marang anak-anak muridku. Sing padha gagah-gagah, sing padha bagus-bagus. Allah. Tak lungguh ya, Ger ya. lha niki Bopo. Monggo. Kula aturi jumeneng. Ora. Kursi kok iso ngalih dhewe ta? Hah? Panjenengan ingkang dereng saged nglepas. Loh, urung tok ta? Dereng. Layak ta tak tok nagak tok. Hah, Monggo. ya. Kula aturi lenggah. Kono nggar padha lungguh. Ah. Sampun. Masaku ya ora goyang. Hah. Aduh. Gawe bungah rasane atiku, Ngger. Birawa Sekta. Anak muridku sing gagah dhewe. Lha niki Lan Namun sembah kula katur wonten panjenengan. kata ya kaya ngene iki nek dadi wong tuwa kuwi duwe anak murid mestine saben pisuwanan mirungganan kuwi padha ngaturake sungkem ya kaya ana kuwi Ngger Birawaseta tak tampa pangabektimu ning puja astutine wong tuwa tampani ya Ngger ya Sampun kula pundi dadosaken jimat. Mangke menawi kula jengkar saking ngersa panjenengan kula rataaken prajurit sarwa kantara ingkang dereng aras. syukur kaya ngono kuwi sing tak jaluk nagaram kono ana Esalo Kantara kudu sayom ayem tentrem marang sak kawulane rak ngono ya Ngger ya. Lha niki Lungguh ya Ngger. boten ireng prayogi kula. Ngger apik lungguh. Ngger putraku ya muridku sing bocah bagus njlonet Inu Kertapati ya Panji asmara banget. Paring sabda tinimbalan Bopo. Sak sowanmu ana ing Paleban Tirtayasa nggih. Mong pangestune wong tuwa wae tampan ana. Sangat anggen kula nampi. Mugi tansah hamba bardaya pangaribawa kula. Namung kewala bekti kula katur ngersaning Bapa Wilumaya. Waduh. Ya Ngger ya, tak tampa pangabektimu. Lungguh kang kepenak. Jalan akeh para murid-murid kang durung iso mlebu. Jalan akeh padha anti ana ing Joko. Makaten kasihian. Aku duwe murid siji ki kok sajake sengit karo aku. Enten menapa to? Ayo. Apa Guru? Yen nitik murid-muridku kabeh kae saben ketemu karo aku kuwi padha ngaturake sungkem. Nang sitok kuwi lho. Watane pilihan. Terang becik suwanmu. Pangestripun sowan kula kalis ing sambi kula. Ngono ta. Sampun. Apik ngono ta. Kudune wong tuwa ki diajeni nek teka ning gone wong tuwa kuwi ora bedane kaya anak-anak muridku sing padha munggah ana ngersane Bapak Guru. Kuwi padha njaluk pangestu. Nek kowe ora dulu. Ya ora dadi ngopo. Kabeh ki menungsa ora padha. Ngger. Birawaseta Dawuh dalem Sang Guru. melu bungah jroning penggalih bapak. Sakwise anak-anakku murid padha nglumpuk ana ing Paleban Tirtayasa. Mergo ana kawigaten.
sadurungipun Bapak medharake pangandika pun Bapak bakal takon kaya piye ngger panggesangane anak-anak muridku sing ana ing Sulakantara pelalian. Bapak Guru Wilumaya, namung kula badhe ngaturaken menapa ingkang sampun kedadosan. Rene Guru Wilumaya dumunung wonten ing Tirtayasa. Sawape niku mandi sanget. Sawape Guru Wilumaya mandi ya nggih. Sampun ya Wilumaya ora bedane karo sing di omah. Kuwi ya mandi dune. Bapak Wilumaya, apa nggih? ingkang gumunaken Apa sing gumunke? tiang-tiang ingkang dados tiang tani Wong tani wonten ing Salokantara piye nggih panggesangane wong tani, nanem wujudipun pisang gedang sakmenika gedene niku sak tontongan. Gedang kuwi gedene sak tontongan. Nggih. Ana ing Salokantara. Leres. Lah, mergo entuk sawape Wilumaya. Leres pangandika Kaya panjenengan. ngono kuwi, Nger. Wah. Nggih. Ya kaya ngono ki tak jaluk sadurunge kowe dadi murid ana ing Paleban Tirtayasa. Apa ya kaya ngono kuwi gedange gedene sak tontongan. Mboten wonten. Dereng nate Urung tau. lajeng kula menika nesep ngelmu kaweruh saking panjenengan. Wah, panggesangipun tiang-tiang tani wonten ing Salokantara. Wah, maju sak menika dados bejo sak menika timbang taun ingkang kaya ngono kuwi Nger. Mergo idune Wilumaya kuwi mandi. nggih. Misal yen awakmu kawulamu ana ing Salokantara kae padha makmur jubur kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinutut. Noni, Ayo mergo kuwi bakal gawe harjane negara ora ngono. leres pangandika panjenengan. Syukur ya kendor sak udara. Putri Allah. Ya, Pandhinu Kertopati, Bapak Guru Wilumaya, kaya piye ngger ana ing Taman Tambak Gaya? Sakwise garwamu mbok boyong ana ing Tambak Gaya, Apa panggesangane ki gawe seneng? Apa gawe susare atimu? Pikantuk Nugroho. Sasampun kula manisa wonten ing Palebahan Tirtayasa. Menika sab ing lumantar wonten ing Tambak Baya. Bebasan kajuger ukir segara madu. Kalau dase ing saminggalan karo kuwi tuwa ing katentreman. Singgo kepaing kaendahan. Boten kang sandang singgo pangan. Menika namung sarap ngersani Bapak Guru Wilumaya. Entuk sape marang Wilumaya. Menika lho. Syukur sapa Wilumaya kok. Ora bedane karo Mbah Siti. Ya kaya ngene iki. Kata. Ya wis, matur nuwun. Yen kawula ana ing Taman Tambak kaya kae padha makmur uripe. Syukur-syukur. Andaka putra. Lho, apa Wilumaya? Piye ngger? Panggesangane Murawan. Nggih, ngaturaken mulino. Wonten ing negari Murawan. Sadèrèngipun wongan sekawruh wonten ing pertapan Tirtayasa kaliyan sampuripun wonten kawruh saking ngersanipun Bapak Wilumaya. Pangsanganipun kawula wonten ing Kabupaten Murawan. Menika elok-elok sanget. Ayo mestine kuwi beda padatan biyen Beda kaliyan padatan. Ya syukur. Terus eloke kepiye ngger? Murawan panen wong peteng. Nggih, Aku ora entuk sewape karo Wilumaya. kantuk salam panjenenganipun Bapak Wilumaya. Akeh wong meteng. Kathah wong peteng Murawan. Elok sanget Bapak. Elok.
Terus piye ya? Nanging sasampunipun yang sing sami mateng menika babaraken Ponang Jabat. Wis padha babaran. Sampun Rakyat selamat toh. selamat Syukur. Mergo entuk sawape Wilumaya. pikantuk salah pandonganipun Bapa Wilumaya. Bayi ingkang lahir menika boten lumrah. Kok ora lumrah piye nggih? Cangkeme ambane sak lawang. Nggih, Bu. Kowe kok nek ngomong kuwi lho. Apa enek bayi kok cangkeme sak lawang? Menika saestu. Kowe lak ora entuk sawape karo Wilumaya. Pikantuk sapanunggalipun Bapa Wilumaya. Ya Menawi bayi cangkeme ora sak lawang, boten saged nadai bidang sing gedene sak tontongan. Kowe iki mbok yo aja kaya ngono. jebule males e. Bidang kok gedene sak tontongan. Ini ora bayi cangkeme sak lawang ora iso mangan bidang sak tontongan. Ngono wae kok. Ya wis, ora apa-apa. Ngene ya, Nger. Anak-anakku kabeh padha tak klumpukke ana paleban Tirtayasa. Lho niki Sebab ana wigati banget kanggone kowe ke kabeh. Anak muridku tak kongkon numpuk. Mergo pun bapa bakal babar ilmu anyar. sepisan Pisan kaping pindho bakal menehi kabar marang putra-putra ana ing papan kene. kabar menapa niki? Sadurungipun bapa kuwi babar ilmu anyar. Kuwi bakal ana temuruning Wahyu Cempaka Mulya. Badhe wonten tumurunipun Wahyu Cempaka Mulya. Sapa besok sing bakal kedunungan Wahyu Cempaka Mulya? Kuwi Wahyu Nurbati Ngaji ya Wahyu Pararata. Sapa kang kedunungan Wahyu Cempaka Mulya bakal dadi ratu ana ing tanah Pulo Jawa. Menawi Birawa Setu iki saged Ya kene ora kira iso nampa Wahyu Cempaka Mulya. Bapak Wilumaya Apa nggih? kula tebih saking Saroganto. Menawi panjenengan dika kados mekaten, kula kepengin mondong Wahyu Cempaka Mulya. Kowe kepengin duweni wahyu. Wes Sapa sing ora pengen wahyu lho kuwi wahyu. Wahyu kuwi sing nurunke dewa saka kayangan Salendra Bawana kang tumurun ana ing Ngarsapada. Bapak Wilumaya lajeng syaratipun menapa? Kene lho, Nger. Ora gampang wong bakal duweni wahyu. Jalan ke Wahyu Nurbati Ngaji. Nuri Yen kowe bisa kelakon duweni Wahyu Cempaka Mulya ning ana syarat sarana. menapa sarananipun? Syarat sarana, Nger. Kuwi ora abot. Diarani abot ya ora, diarani enteng ya ora. Syarate aku golekno prawan 144. Bapak Wilumaya perawan 144. Upami setunggal enten randane nggih. Ora kanggo apa? Kudu kinyis-kinyis kaya sindan-sindan kowe. Wah, Dijak itu lah. nggih. Menawi ngaten kula sago. Kowe sago enggak? Bagus. Kowe bakal nampa Wahyu Cempaka Mulya. Noni, Akeh prawan 144. badhe kula ujuti. Kanggo apa sebabe aku njaluk prawan 144. Noni, Mergo kanggo nablek kawahe Gunung Brahma. oh ngaten. Nggih, Mawe kami temuruning Wahyu Cempaka Mulya. nggih. Badhe kula ujuti menawi ngaten. Ya syukur yen kaya ngono. Ya wis pendosak untare. Nggih. Yen Pandhinu Kertopati, Bapa Wilumaya ora bedane marang kakangmu Birawa Seta.
Apa sebabipun bapa kuwi nekake marang kowe? Bapa satenane bakal babar ilmu anyar. Nungkap kang angka loro pun bapa kuwi bakal nuduhake bakal ana Wahyu Cempaka-Maya kang tudhana ing Asapada. Sapa sing bakal kadengan Wahyu Cempaka-Maya kuwi dadi ratune ana ing Nusantara Jawa. Apa kowe ya pengin ya? Bapak Guru Wilmaya Rawas Gembrih kasal beteng manah bebasan jagat iki pun gelang kula pados wiku kang bentur tapan sithik paningali katemben punika ingkang kula kesaken teges nggih kula ngasuh kawero boten sia-sia lembara ing tanpa tonjok menawi cetha Bapak Guru Wilmaya ambabar ilmu sehingga lumrang Wahyu Cempaka-Mulya sinten ing kacondokan umuripun tambah 500 tahun menengasta pedang panguwasa saged saklaminipun Banten bener lantip marang panggraitanmu saestu nggih apa kowe kira-kira ya pengen ya kula kepengin nampi Wahyu Cempaka-Mulya kowe ya kepengin Begawan Wilmaya padha manut marang gurune ya kaya ngono kuwi jenenge anak murid kang setya tuhu marang gurune ya ning ngene ya Nggih Panji pancen ya ora gampang nampa Wahyu Cempaka-Mulya ana syarat sarana kanggone kowe yen pancen kowe kepengin nampa Wahyu Nurbati ngaji lajeng punapa punaginipun kanthi sarana ana pitukane Nggih punapa endahing busana aking rajaglana kalah ora enten belian ing mapan wonten ing Tambak Boyo wong Wahyu kok trima dijoli klambi lajeng punapa ora bot yer ya enteng ning uga abot apa sebabipun bapak kaya ngono syarat sarana kanggo temuruning Wahyu Cempaka-Mulya kowe iso takon nampa Wahyu Cempaka-Mulya ning sasrane kowe kudu ngaturke garwamu Galuh Candrakinara karo Ragil Kuning kanthi sarana pinangka kakak wonten paleban kanggo Tirtayasa garwa kula Galuh Candrakinara saha kadang Ragil Kuning sumuruga kanggo bekakak mablek ana ing kawah Candradimuka upamipun sanes pun ngaten pripun ala wong Wahyu kok arep dijoli ya ora entuk to yen ora Sekar Taji Ragil Kuning ora bakal takon saestu kula saguh kowe saguh ya kaya ngono ki anak murid ana ing paleban Tirtayasa padha setya tuhu mituhu mara dawuhe karo wong tuwa kanjeng yen kaya ngono kowe bakal lakon Nger matur nuwun yen lakon bojomu Sekar Taji Ragil Kuning mbok aturke karo bapak besok kowe bakal nampa Wahyu Nuwun sewu Bapak Wilmaya. Kepareng kula nyuwun dalah sawetawis kula badhe nyambet dhateng aturipun kadang kula pun tadi asmara banget. wah cah iki ya sak karepen kono yen pancen kowe kepengin caturan karo sedulurmu Matur nuwun. Adhiku di Panji asmara banget. Kang Mas Handaka Putra Aku kuwi pinangka dadi wong tuwa. Wong tuwa kuwi gunane mung kanggo ngelingke yen ana pakar sing kurang becik tumraping kadang sing luwih dening nom. Sadurunge ati Panji asmara bangun kuwi jemangkah kudu dipelak. Lho ora siap iki gaya wujud ing Wahyu Cempaka-Mulya. Bakal siap iki dadi ratu ing Jenggala. Kuwi uga bakal nampa Wahyu.
Kiai, sapa Sekartaji lan sapa Ragil kuning kowe garwa lan kadangmu saya meneh pisarat sarana kanggo nablek Gunung Bromo dipenggawe wong kek dhewe kok Sampun. Kang Mas Handoko Putra kuaturi menggali ingkang pemargi. Tiyang dayo kamamnu sewu dalane. yo bener Panjangka tanpa dipun jangkah boten badhe kalampah. bener Sakalampah panjangka kalampahan kaya kanthi pangorbanan. Kanthi pangorbanan kula kemawon. Najan to menika korban garwa kula lan kadang kula. Saukil kula kalampah penjangka kula. Sakniki kula miteran. yo yo Diajeng gawe Tandaka menika garepun sinten? cetha yen kuwi garwamu Garwa kula. yo Ajeng kula rajang-rajang kados dene Bambang. Ajeng kula ketok-ketok kados dene Lombok. Ngotes janggane. Menika dede butuh panjenengan nanging bojo kula piyambak. bener kan Menawi taksah menika sami kemul. Menawi sampun dewasa sami rebut kamulyan. Kita anggap sampun dewasa. Menika tangga lomo. Kepok ning mboten tombok. bener yo yo iki bangun yen pancen kowe wis ora kena dilingno karo wong tuwa ning iling-ilingo yen mengko ana apa-apane siap yo aja nganti nutuh karo wong tuwa Menika tangga jawab kula pribadi. Bobo Wilmoy iya Anda Kaputra piye kan sedaya anak murid ingin sami ngadeg wonten ing Tirtayasa sami kepengin gayuh ujung pembah di Cempaka menapa kula saged gayuh Pak di Cempaka menawi saged menapa syarat-syarat kowe ya pengen Kang Jan nggih boten bedanipun anak murid wonten ing Tirtayasa yen kowe pengen ya syukur jenenge kowe wong isih enom kepengen nampa wahyu ning ya ana syarat-sarana kan kowe bisa lakon nampa wahyu Cempaka Mulya ya wahyu Nurbati ngaji ning syarate kan syaratnya menapa ya kok penyangkan anu bocah galak mentah iki syarate yo ora akeh kan aku njaluk sirahe resi 80 lalu sirahe resi 80 punjul siji kan wonten punjulanipun siji anu lajeng siji mriku sinten aku njaluk mustakane lah iya ya kok kenyangkane yen duwe jenenge sapa ora golekane sing siji ora adoh kan mustakane Resi Curiganata kan Anda Kaputra sadar nggih sadar. Aku akhirnya sepisanan kula tak simpen. Bareng siji kowe jaluk sirahe Resi Curiganata. Kowe kaya Iki pun dikomot kali menika. Aku ki pendeta. Yen
kowe pendhita kudune mulang-mulang sing apik. Kowe paring piwulan kenokan seteko paut ing kabeh para murid. Apane kaya sok. Ning ora yen kowe njaluk sirahe ratu satus kakai. Ning njaluk sirahe pendhita muridku. Perang ing antarane asu lawan simo. Asune sapa, Nggih? Simpane Andropatra. Lah asune Kapurani. Tak usah kapante kaya sohi. Aja Kaputra. Diajar. Jan sampeyan iku wantur mboten. Aja meneh. Lho kene apa ora wani? Aja meneh Andropatra siji, genep 10 aku ora wedi. Saestu menika. Rasane ayo, mari buka. Buka. Ayo buka. Yen kowe sewa karo Andropatra. Yo ala. Sabritak. Sampeyan seger nggih. Bocah yo ngono kuwi ambek bocah kobra-kobra yo Sak klipik ora takon. apa? Bareng sawen medhun sawen kersindang ane ku priye? Walah kok Pak Nyus. Saestu. Ora ajak sampeyan. Lha kok itu bagian to, Le? Yo nggih. Monggo kula tringgah. Aku yo ngono kuwi. Saben ana Andropatra nang kene sing paling sepet. Jane ngono aku turu ora isin karo kowe. Aja meneh mung Andropatra. Isih tak kedepe menungsa. Ada apanya kecil. Napa kuwi saestu? Ae dene ora. Menawi wonten Kamasata Putra mboten ajri. Ora Joko Putra isih tak weske isih menungsa. Nek milu maya wis akeh gone mangan pedes, wis akeh gone mangan asin. Ora wedi nek trimo Joko Putra. Lah. Mati Joko Putra. Mati.
Ucapo suwek sang apa? Monggo kula niku malah gumun mongko Bapak Guru Wilmaya menika sampun pares salah kalian para murid menawi wani aja nganti wedi-wedi yen wedi aja wani-wani nggih napa mboten kadene ku sabtu nampi kembang temu kamulya perkawis sarana garwaka dajeng galuh Tandrakyana badhe kita wujudaken kepareng mbok wujudi garya dengan sampai njaluk mati aku sing wong tuamu. sampean jaluk mati opo jaluk urip Aku aja urip Rangga. kenging menapa panjenengan nyuwun sawangri wujudipun putri Sekartaji supados ing mriku kangge neplek gunung niku calon karo Kowe calon bojomu. iki Tandrakyana ya Sekartaji. Yen pancen kowe ora ngerti yen tuntas. Apa salah aku njaluk pitukon lan njaluk sabar. Yen panji asmara bangun kae iso napa wahyu ning sasrane Sekartaji karo Raden Kilen. lori Apa to sebabe yen kowe ora ngerti tak pene ngerti. Mung kanggo syarat sarana. Besok yang Sekartaji Raden Kilen wis diatur ana ngersane bapak. Besok bakal tak atur ke kowe, Jan. dados menika namung samudha Aku samundana. matur nuwun matur nuwun matur nuwun Bapak Dora. rumah kula kangge neplek Gunung Bromo mangke kula boten saged kasumbadan Ora iso. Ning mbok jongokno Maktis. terus ini Maktis. napa nyeples Kerintingane le. apa iki moyo Birawaseta. janipun kula menika boten abri menawi tanding kalian Bapak Putra Kowe anake sapa? Kowe anak murid-e Begawan Wilmaya ana ing Kaleban Tirtayasa. lajeng kados pundi Apa kowe bakal nyagui? Yen kowe nyagui ing semua Andaka Putra kae murina marang panyuwunku yen aku njaluk mustakane Resi Curiganata. Kae tatak ana sedulurmu Andaka Putra. kula tukil gulune Anak-anak murid wis padha landhep dukul pikirane. Ya wong Sekartaji ayune kaya ngono. Besok yang diaturke aku tak penehke karo dhewe poekan. Ana Sekartaji galuh. Raden Kilen tak penehke dhewe. Halo, wong tak pek dhewe.